Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bolo. Info bolo, tunggu manuk. Pari ini kayak gini bolo. Iki sing pariku bolo. Sapa bolo sing ngewangi bolo tunggu manuk bolo. Pari ini durung tua bolo kayak gini. Panene kapan bolo jangan paling meneh-meneh mari poso. Sak rono-rono kok bolo lho. Wah, dhewean tunggu kok kayak bengkong iki. Coplok dengkule iso. Mari bolo. Ya wis ngono bolo, manuk akeh kok.